Terima kasih yang terhormat Bapak RT Mis saking Mojo, Pak Sadi Wilasari saking Mojo, Pak Wit Sambit saking Mojo, Pak RT Suljo saking Mojo, Pak Akbar saking Butamburing, Pak Bella kalian Pak Raji saking Mojo. Sebentar salah jengipun ulaturi Bapak Jumain saking Babaan, Pak Iksan Wayut saking Mojo, Pak Sarson saking Mojo, Pak Salim Ilmila saking Mojo, Pak Buadi saking Mojo, Pak Sundari saking Mojo dipundampingi Pak Buamin saking Talang Purut, Pak Karyo saking Talang Purut, kalian Pak Rohim saking Mojo. Monggo naik ke atas panggung Pak Gelaran. Bapak Jumain saking Babaan, Pak Ihsan Wayut saking Mojo, Pak Saiso saking Mojo monggo mriki, Pak Salim Ilmila, Pak Buati monggo jejaketan sesarengan, Pak Sundari, Pak Buamin, Pak Karyo saking Talang Purut, Pak Rohim saking Mojo. Oke, untuk rekan-rekan yang sudah terpanggil segera naik ke atas panggung.